Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu katur panjenengan sedoyo. Salam santun saking CUSS Suryo. Mugi tansah wilujeng raharjo kalih ing sampingipun. Sugendalu ati sing yen tau larani wis suwi wirarini welu ngomong masalah sepele we golek liyane tambah loro yakin we teko nambahi sengsoro ngerusak tatanan hati sing wis pengen lali karo kedidure palunganmu. Gagas kata luka wis cukup wingi rapengin baleni Mario iki wis rada terang masih ae sekadang kelingan kowe sing tak sayang sayang saiki mung cerita gagas kata luka wis cukup ini rapengin baleni Mario lemu dolan hati wis wayai wikapo belanjani paringi wis cukup bakal tak
Maria.